bareng karo Pandhawa lima cacahe mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele Bali, tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unek kaya Prabu Ndrawati. Kowe nguman-uman karo Prabu Ndrawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Yes, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tak tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi Petro. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unek kaya Prabu Ndrawati. Kowe nguman-uman karo Prabu Ndrawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu sedewa. Iya Petro aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndrawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndrawati. Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga, yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petro, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndrawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ardiasta ning Ndrawati. Sinuwun Ndrawati kok mbutuhke pustaka Jamus kelima sada arga ngapa? Ndrawati ketaman pegeblug Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih, ora usah dadak
awak dhewe piye-piye engko ndak malah digeger mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku iki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Ana kawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten Sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, kedian. Pek mau Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa melaing Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketahan pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK terus. Balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten wonten
anu medeni napa jenenge ora ana asile udu hasil mboten wonten prayoganipun ketoke ya udu kuwi Kang sik lagi mikir aku mboten wonten apa Bagong sik to anu napa ginanipun nah mboten wonten ginanipun iya terus saniki kula tak takon pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun ning niku pusakane bangsa Ngamarta pusakane kawula Ngamarta nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa ketuyang-tuyang ki apa pokoke rekasa lho Tru nek bahasane wis dodong ketuyung-tuyung rekoso uripe tanduran ora bakal tukul uripe masyarakat ora ayem luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngoten terus saniki kula tak nyuwun pirsa nek saniki terus ming dienggo tumbal monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada iya bener apa Kang mangke riyen kula dhewe rampung iya sakarepmu Bagong terus saniki perlu dipenggalih nuwun sewu saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong iya saiki akeh wong nyewake sandangan akeh wong pinter sulapan akeh wong pinter apus-apus nuwun sewu kula mboten ngarani nuwun sewu ya nek iki nek Kresna tenan nek udu ayo upama niki panjalmaning mungsa niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa apa ora cilaka ngoten sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok ning paningal batin kedadi wong akeh amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang membo sedulur niku perlu dipenggalih sabare mboten ngoten kula mboten truk jojokane kon mandeg truk iya nek tak-tok ki aku omong wae nganti kentekan akal aku heeh ngonten niku malah kira-kira pas ngoten niku dadi perlu dipenggalih ampun kok sembrono niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono nek nganti diasta Sinuwun Darawati siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna wah apa ora cilaka apa ora geger jagat Ngamarta jam pira ta iki? Ah ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngerwetek gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakange. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Ora melu masalah ya.
Aku kewedan iki, Tra. Syukur sae aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali ning Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengke bali tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndorowati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndorowati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Yes, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa ra tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 pamerke Sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng Imitasi Petruk, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Lima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ingkang rayi dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara atiku. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek cesdes. Apa? Cesdes. Cesdes ora. Oh jenenge to? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya to? Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, kula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar iki mengkene karo bangun pura kencana iki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoke, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana iki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Bola iki. Gong, Siap. Oke. dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali ki dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ya, Tru. Aku apa-apa tok kreditke kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Beda perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimping kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo.
Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing apa dimasamu aku wedi karo kowe. Basa terus Cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan kok ngasake dadi derajat pangkate duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk-jeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Kalau sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngunekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyolok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa anu sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa lare kok. Esmono, udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Esmoya. Nika Sang Hyang Bathara Esmoya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngunekke Semar wong kere, wong gedibal 17, wong elek nyolok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petro nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani alus, ya wani padang, ya wani petengane, ya wani iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwi. Ora sah suwaten. Sayembara perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Ning nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petro. Weh. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu ora. Cepet mati. Dudune kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen.
Niki kula men bingung Mas Sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula ken ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mingo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka Jamus Klimasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampeyan. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong Bandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emoh. Asli aku nemu jaba aku. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki keratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Mboten aneh. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan, wong iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih nyong ngapunten men guyon Sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun Sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petra kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinuwun Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Nun nggih. Pun Ndara Janaka? Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Klasdewa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali saya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. BA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa to apa. Kowe ra isih nyinden to? Tasih. Men aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit Sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka cep klakep. Tawane omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kawon nganten mawon kula ndak crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya yo sing ati-ati. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jiring getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duwe. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa, diwaneni Arjuna Mandura mesti mudar tenan. Terus Mulih wae yo Le. mulai nanti Mulih nang bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak mung guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Kowe yo ndek petrel. Petelku nek memungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Kene padake apa? Terus saiki aku njaluk iku pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki sapa? Semar bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak barep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe mung rung tak kandhani to. Kowe iki mung rung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe nek arep mulih-mulih ya. lah kowe arep ndi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methokke kok. Masa kon methokke dhewe? Wong apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang Kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahit aku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ah iya. Ya aja. Aja kok menungso.
Demit aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta Cangkem Putra. Ngono nek Bathara Antarada medun tenan. Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ah iya. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani tro. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu. Beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik, nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gentro terminal. Name mungsuh anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene kok. Oke. Tenan lho, Gong. Jaman aku tak udut sih. Ya. Ngantosenane kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to, sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene arep ndupak Ndorontosena. Tak kepruk watu ndasmu lho wae. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndorontosena ngaturaken bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku tamanono ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya? Nun, kowe wani karo Sewa Mandura. Lho nggih. Nganti Sewa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang, tegese kowe wani karo Sewa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Sewa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Emang sedela kok. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Gampang kok solar. Duh, Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak, niki anak kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku.
Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok Taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2. Ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan Pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan Pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo bako menungsa tatanan dapure kaya ngono wengkina karo Yai Prabu Ndarawati. Wonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing umur kadidane Baladewa. Menang bayang Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki po aja. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migrain ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migrain wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Leman ora. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel Petruk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kon ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iki wis digedluk ping 3 ora metu, ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Ngene kok notok iya ora. Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe
Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Tru. Ayo. Ketonto kowe ya, apa ora? Petro. Nun. Karo Bagong. Nggih. Mudar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Rundara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora saka ditogong kuwi pikirane iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Petro. Nun. Ana bendoro teko malah omongan karo adine. Ini ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Motol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbane aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak pothol ndasmu. Kok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandula Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Di 150. Mulane ora dikeplak kula mriki muni nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha yo sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe Petruk. Kita ira berhasil. Ayo mlayu wae. Menengo wae rasa cerewan tulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kan. Aku wis melu nangis lho, Tru. Aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhna ya, Kang.
Wis minggat wonge. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo Anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gede kabeh to? heeh. Kamu ini anaknya cilik loro. Anak terpelu kok. Omah lho. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rum-lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Heeh. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Yuk. Emah. Ayo to. Mung ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarja teko tenan. Bagong, non. Petro ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Goleki Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana ngono. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi. Sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e. Goblok banget. Nah, Truk. Kau. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, Nding. Saman krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun Bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Sampean goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Ulungno Petruk. Tinimbang kowe sing tak ajar. Lho, kok njur ngembet tekan aku iki piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo ana Antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk ndi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ana, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho, Fresh care. wah berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karemu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatotkaca mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jojo. Wilah keparat adikku Dimas Gatotkaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuwar nyoba ora kagedayane Bagong.
Sapa kowe tak ladeni leganing atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Surja. Penyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ming tak dumuk-muk ngono wae, jugruk ngiwah, jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek perkara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ra mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumukke tang dajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye? Kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau gaya Jajiro Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimbekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Belok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Oh. Golongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane Patro men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Iki senengane wit gong kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Patih Mandura kae. Sapa?
Udawa. Patih Mandura kok Udawa Wan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Koko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weruh rupane Petro karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petro, nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong. Ngece. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to Gong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora usah takon salah kok cekel engkuk-engkuk. Wah dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Wis irisan telo. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ala sing tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh petuk kewirangan, Ndara. Kuwi apa to? Tak kira Praguta jengkol ngono. Terus wes. Tekan tangane. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah iya aku ya weruh. Petro Kanong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukang ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur. Iya iki. Ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho Mergane. ngene.
Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku luwung mati mangane wirang. Oh ya Gong. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kan nek ana tangga teko. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati aja sumelang, mati ki dipérang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya, Gong. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti, sok maning ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih teruske, Tru. Iya Gong. Nek teruske pokoke aku matine mati nista. Utama Ndek. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trima ora mati apa-apa. Ora mati madya, ora mati utama, ora mati nista. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Ya wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, ngono kuwi sing tak karepake.